Dino iki mau aku mumet. Mulai kerja lagi kesel-kesele, mikir konten, kepiye meneh. Kok ana ponakan teko-teko moro nyang omah. Takon, "Mbak, kepiye to carane nyedaki cewek ki?" To. Aku ki duwe sir-sirane, Mbak. Ayu kerja nang pabrik. Ya awakmu yo ngeki perhatian. Saiki yo jamane ora usah ngene iki. Dek, wis maem rong? Wis salat, wis adus ngono wis. Ora penting ngono kuwi saiki. Saiki yo nek cewekmu iki kerja ngene iki. Dek, sampean kok kerja nek istirahat jam piro, Dek? Areke jawab, "Ya jam 12, Mas." Ya wis aku arep moro. Engko nang kantin ya Dik ya ngono. Lah ngopo Mas? Wis pokoke surprise. Yo siap. Awakmu jam 12 moro. Dek, wis nang kantin. Wis Mas, wis tak anteni. Iki Dek. Ya oke. Terus awakmu moro. Iki Dek tak tumbasne seblak kesenenganmu. Ya Allah Mas. Terus suwun ya Mas ya, muga-muga rezekine lancar terus. Ya Dek amin. Terus kayak ndang dimaem, yen kuat semangat. Terus ngene iki, Dek kok mukamu kok pucet to Dek, kenapa to Dek? Mas, aku durung gajian Ya Allah Dek, nya iki Mas enek rezekinya iki tak wehi engko nggo tumbas wedak. Ya Allah Mas, terus suwun ya Mas ya, muga-muga rezekine lancar. Ya Dek, kasih ya Dek doane ya Dek ya ngono kuwi. Ya wis, Mas iki tak balik sik. Iki mau yo aku ninggal gawean garapane iki akeh nang bengkel. Oh iya Mas. Terus suwun ya Mas yo. Sampean kok mulai jam piro, Dik? Jam 4:30, Mas. Sampean numpak apa? Diterne bapak. Ya wis, engko tak parani, Dik. Oh nggih, Mas. Kuwi dadi ki ora usah dak dik ngono iki moro nyanggone nyo Dik tak gawake apa ngono ora kok ger WA dak dik wis maem urung Dik wis lagu lama ya kanca-kanca ya wis saiki wis penting yakin ngono wis kek moro ngono dadi wong lanang sing aktif ngono ya ya wis ngono wae ya teman-teman ya video dari saya ya cocok ora mbak-mbak cewek-cewek nek ngono kuwi saiki ora dak dik wis maem urung wis lagu lama